indriya mangu mangun kong kanduhan imang lelena tanpa kanin yen tandulu samengku sangyah utama mangke Ndara Harjuna aku wigatos ingkang pundi dene Ndara kula mlebet ing wana menika Gus iya Kakang Uluhanono Kakang Semar maramane aku jeng karsa ingkang satyang Madukara laben nggonku ngupaya marang murcaning Kakang Mas Werkudara Kakang kaya wis dadi prastyaning Pandhawa tiga sapetarangan pecah siji kabeh mbentani Gusti kabeh melu ngrasake Kakang Semar nggih nggih kula sanget mangayi bagya dumateng lekasipun Ndara kula Pandhawa ing kagungan raskados pekaten Gus sampun genah bilih kemanunggalaning para Pandhawa sadurunge kangge patradaning asanes Gus Kakang Semar iya wiwit saking Ndara kula Sinten Prabu Puntadewa ngantos dumugining Ndara Ragil menika lakar mboten kenging dipun pisah-pisahaken Pandhawa gangsal kala wau mboten saged dipun pilah-pilahaken dumadosipun kedatang sadaya dinayan setunggal-setunggalipun nggih Den mula Kakang taun Narindana Arjuna ora bakal kundur menawa durung nderekake Kakang Mas Unggu pawenang Kakang Semar mara hayuh Kakang tumrun tukake lagu monggo kula dherekaken Gus lang-lang indriya mangu jumangkeng suku deping nitro orang rajut kembali untuk bacot orang urut semani karaku apa mengkan tak betini wewe bang wewe putih panas peraih kata Gus kenapa makin kamu rangsang kamu belajar pada
Miap langening kalang nyiwana gelar pandan muncar Dinolke konang surem sorotetan padang Menika Bapa Durna ingkang mlebet ing wana Bapa penemban sungkem kula bukti katur. Oh iya yang Nger Janaka. Ndak tapa sira pleksu marangipun Bapa kula. Wonten wikatos ingkang pundi? Dinten paduka Bapa kados kaburing mengsah. Putra bocah bagus. Janaka Wurahana yang Nger. Mulanipun Bapa mlebu anas iki. Ujegku ngupaya marang putraku kinasih sira Janaka. Sumurupa Hari Arjuna. Wektu iki Praja Ngastina jenajah ing mungsuh. Yaiku Begawan Tunggul Wulung lan kadange Caca Papat. Kepareng karo Duryudana kang raka ngawong Adisuni lan kabeh para Kurawa. Terus kapikuting mungsuh dilebokke ing pagunjaran. Janaka, pun Bapa mangerteni sejatining Ngastina kuwi duweke sapa? Yen nganti negara Ngastina nglestari minangka dening Begawan Tunggul Wulung sak sedulur. Ingkang kelangan dudu kang raka Duryudana. Nanging para anakku Pandhawa kabeh, sabab Ngastina kuwi duweke para Pandhawa ya nggih. Nyuwun pangestu Bapa. Sang Arjuna semunyara kamanungsan ana satriya bagus merti papanku Raden Sireku sapa panengah pandha kasih Raden Arjuna ya Janaka sira sapa aku pujangga Ngastina peparku Begawan Tunggul Wulung kalingane sira ingkang wani bedhah do Ngastina ora tedhing kaling wektu iki ingkang sebenarnya nata kadangku Prabu Bharatawasena Ngastina durung selebet bedhah yen isih ngatek jejeg ing Pandhawa mara kaki sira minggat saka ladang Ngastina apa kudu tak tundung kani kekuatanku oh tak coba kekuatanmu ya Janaka Jayawarta. Ayo Janaka mung semono kekuatanmu. Ketiban Glataya tumbuh tibamu kowe Janaka ae. Kendhonging Palawapindha wang siting kakung karakan handrah sabdaning sapa kakuluruk
sauran samono pamerahimo meko sanggaton sumirat Sekar prapasakan kuwindah tur merbalani ing madani pecerabakan wonten pendidikan Sumna Cahyani peparusan Begawan Bandung Nagasewu pinarak ing madani pecerabakan ing mangkadaring Pantara dengan nampi marang Prabu Sang Prabu Kresna kadotos sang perempuan sigo ing mangki mana rupa boten perteng Prabu Kresna teko mengkono istri sabda sang Begawan Bandung Nagasewu. Cahniyah ning talaga kadilangit mambang tangpas kulana pamandeka wintang tulya kusumaya sumawur lumratu kang sekar kadijalaga mangkita Sang Prabu sasampunipun lenggah kanthi santopo keparing kula nyuwun pirsa paduka niku saking pundi Sang Prabu? Inggih penemban kula Prabu Kresna saking negari Ndwarawati. Samangsulipun menika perapang pundi?
Sosin parpul sangat dipenemban. Inggih sinuwun menika pertapan Harga Sekar peparap kula pun begawan Bandung Naga Sewu. Lajeng wonten menapa dene paduka sang Lesna rawuh ing pertapan menika sang Prabu. Inggih. Kadang menika penemban. Aratipun kula sampun kelajeng saged dados kusiripun Kandang Pandhawa. Ing mangka dalam menika wonten kuda setunggal ingkang utas saking Gedhogan. Inggih menika Katang Dimas Werkudara. Kula maos gadah tanggal jawab. Rumaksa dhumateng ing kuda mila kula ngupaya Nyai Werkudara ngantos sapinanggihipun. Namung kasingatan ing nggo spriki dereng pinanggih. Dosa sangat dipenemban tunggul wulung ing Mahamad Garma. Menapa wonten paripun menawi kula nyuwun kali damel dhateng hadika sangat dipenemban. Nyuwun tulung anedahaken menggah wonten pundi papanipun Adul Kudara niku wonten sang penemban kepareng nyuwun dawuh. Inggih sinuwun Prabu Kresna. Kula mboten badhe nukarta dawuh paduka. Jernyatanipun kula menika pandhita, kewajiban kula caos tulung dhumateng ingkang mundhut tulung. Mugi kawuningan sinuwun. Wekdal menika ingkang Rayi Werkudara tansih gesang kanthi wilujeng. Dene kesahipun menika nembe nularaken watakipun ingkang luhuring budi. Sucining ati sedalah jujuring pakarti dhumateng para titah sami Sang Prabu. Ingkang dipun kersakaken Raden Werkudara. Mbok inggih para titah manungsa menika anggadhahi watak kados Raden Werkudara kala wau. Menawi para manungsa menika kagungan watak luhuring budi sucining ati saha jujuring pakarti. Negari tertentu badhe awuh karaharjan katentreman ingkang larekipun gesangipun saged ngrasaken kamulyan sinuwun. Nun inggih penemban. Radi srawang-srawang ngraos sing maneh kula pepajar baten kula. Dupi penemban paring dawuh bilih Katang Werkudara tasih gesang. Lajeng benjing menapa wangsulipun Nyai Werkudara kula sang penemban. Sinuwun mugi asrantosa saking sawetawis. Mboten dangu malih tumuli timbul kari Werkudara sinuwun. Tatala narapa Kresna tang tulus anyaka ing prataning Hyang Arjuna. Sang Hyang Utama iki ana satriya ingkang sowan Raden Sreku sapa? Inggih penemban kula panengah Pandhawa saking matur kasih kula pun harjuna inggih Janaka penemban. Kyai KIP Padha Sakartan Kyai. Inggih kula Prabu Lijeng sowan kula Niskala. Kula Prabu kula samelenggah wonten ing mriki. Pun Kakang lagi golek Bayu Bening kok Dimas nggih. Penemban menika pertapan pundi? So sinten peparapku sangat dipenemban. Iki pertapan Harga Sekar. Peparapku begawan Bandung Naga Sewu. Ana wigati apa dene Raden Janaka Prapta ing pertapanku kene? Nun inggih penemban. Sowan kula menika kados kajempana ing angin. Labet kula mentas Bandayuda mengsah begawan tunggul wulung sakadangipun sekawan. Ing wekdal menika wanoh-waning rebat dampak Prabu Ngastina saking Kakang Prabu Duryudana. Awit saking pamundhut saya saking Bapa Durna. Mila kula lajeng tandang nundhung begawan tunggul wulung. Namung kula kadawan aji gelap sayuta ngantos kuntal dumugi pertapan atus karo menika penemban. Niya klaruta saking dosa saking kula. Ya nutusa saing Sri. Sang Prabu Kresna lan Raden Janaka. Ya kahanan mengkene iki kang kudu dibenakake. Ing atase ngaku pendhita teko isih seneng ngumbar marang nafsune. Ketitik wani ngrusuhi marang negara liyan. Monggo Sang Kresna lan Raden Janaka tumut kula Prabu Negari Ngastina nyimutaken dhateng Pandhawa ingkang boten ngertos tata krama menika Sang Prabu.
gonjang kancing langit kelap-kelap katok lirikin cangin sang maweh gandrung iki sapa no pendhita metuke marang aku Begawan Bandung Naga Sewu balik sira sapa aku Begawan Tunggul Wulung kalingane sing jeneng Tunggul Wulung iki kowe to iya ana kok sajak wigati kowe golek aku bener pancen ana wigati dene wigatine aku mau ngarep takon karo kowe takon apa ing atase kowe kepengin mukti kena apa kok dadak ancik-ancik marang kasangsaning para Kurawa Bandung Naga Sewu kabeh mau sapa kang miwiti ingkang miwiti para Kurawa kepengin mukti kok ya ancik-ancik marang kasangsaraning liyan menawa wis trep salokaning tembung wong nandur kuwi bakal ngunduh buktine apa buktine Kurawa nyah apa nanging Pandhawa dadi korban merga saka raku sing Prabu Duryudana para Kurawane kowe kleru penampa Tunggul Wulung pangrasaku Pandhawa ora dadi korban nanging Pandhawa legawa kamukten ditinggoni para Kurawa piye merga saka luhuring bebudhaning Pandhawa mula tinimbang negara dienggo mukti wong serakah becik tak jaluk Tunggul Wulung apa wis bener ing atase muktekake sedulur kok jarah rayah ngono kuwi ya mung gemantung sing ngarani dianggap bener aku pancen bener dianggap luput pancen aku luput nanging niatku negara Ngastina bakal tak pasrahke marang Pandhawa Begawan Bandung Naga Sewu aja kok kira Pandhawa gampang nampa pawehmu kang tanpa ngupak lelabuhan ndak kira Pandhawa sutik nampa paweh kang tanpa nganggo lelabuhan mula becik negara Ngastina tak jaluk mergo ya kepengin lan butuh kamukten Bandung Naga Sewu kowe kelakon ngrebut panguwasa Ngastina kuwaton bisa ngasorake Begawan Tunggul Wulung wujudan niatmu Begawan Tunggul Wulung sang kapirangmu berinangkul kinempit-empit Pendhita Moranto bisa madharake Werkudara ilang aku Pendhita ya istri Werkudara iki tak karo piwalesku Begawan Tunggul Wulung Werkudara aja kaget. Pendhita pun Kakang Kodi. Anoman Kakang datang malih dadi pendhita. Ya bot-bote pun Kakang Semar kadang para siadi. Dimas Werkudara lunga kang terlamit banjur peteng jating para Pandhawa. Dadak bedah negara Ngastina. Pun Kakang nyoba ngeling marang Prabu Duryudana aja minta serakah aja ngrusak marang Praja Ngastina Yai. Mengkono iya. Kejaba saka kowe Yai. Pun Kakang katipan nugara saka Gusti kang nyipta jagat kanggo siadi. Wujud apa? Wahyuning kasantosan. Gani iku mujudake titipan tak pariwara kadang siadi. Pertama Yai. Lega tiasing pun Kakang sabak wis bisa menehake titipan saka Gusti marang kadang para siadi yaiku wahyuning kasantosan. Kaparis lebet wahyu Tunggul Wulung Yai. Banget ing panarimaku.
Dene kang nyipta jagat parinegara marang Werkudara wujud wahyuning kasantosan. Muga-muga tansah nampi marang kasentasan uripku. Anoman Kakang iya. Lah banjur kadang papat mau sapa? Yai. Dudu wong liya, enggal ciptanku bakal wujud apa sing bakal ngerti. Kadang catur cinipta Sang Werkudara. Babar dodot Bang Bintulu. Werkudara iki Kresna kakangku iya. Aku kawan naga Bandung naga sewu iki mau. Perintah iki mau nyanyi to? Iya. Lanjut tunggu lu ngau sapa? Anoman kakangku. Anoman yo. Senane kok gawe geger Anoman. Bedah sebabane apa? Inggih sinuwun. Nalika Dimas Werkudara menika rucat Busana kula openi wujud dodot Bang Bintulu. Kula bocah dados wanara kala wau. Oh. Kowe iki ngopeni dodot Werkudara to? Lho nggih. Lan maneh Kresna kakangku. Lumantar Kakang Roman Agus ampun nugrahaning pangeran wujud wahyuning kasantosan. Syukur bagi sewu Yai. Inggih Kakang Mas Tuwon nderek bingah. Wektu iki kura mangsa do ing Warono Yai. Iya. Kula wonten kawul sinuwun. Luwari Pandhawa Werkudara sing luwari panjenengan ingsun. Inggih lakar kaluhuran. Wah, daladi Werkudara. Isa mas marang para kura Mas Werkudara. Melas kados pundi? Sareng kula raos-raos jebul menika damelanipun Werkudara nggih. Monggo inggih. Tata gelar menika welas saten parung jebul malah damel wirang paduka. Kadang sanul kedadosan saking dodotipun Werkudara. Untuk karepe dhewe Pak. Sing ngono iki. Gawe pecek malah. Tetoli mangae itu luwung iku bali panjenengan iki. Werkudara, itu karepe dhewe. Kowe mirang itu Yudono. Mirang ki ya dodot bedah negara sino. Jare iso bedah negara. Arep kenceng Bratayuda. Wah. Oh,
Durma ganti tak kira perang. Mboten niku aku ngelusi gelas. Pun ngringkesi bangsa bola pecah. Akhir magut talaga dewas aku wis setan. Kowe setan. Ndara Werkudara lekas paduka ingkang ambrah manakala wau nyata boten singlah dhumateng labuhan ingkang utami. Paduka boten kendhat tansah ngemutaken ingkang kesupen nularaken kawruh ing saged kangge lambaran tiyang gesang ingkang tumuju dhumateng kasaenan lahir baktos. Saha malih kanthi anoman memba pendhita gawan tunggul wulung dalah ageman paduka ingkang pinuja dening anoman menika wau nggambaraken menggah praketing kekadangan tuwin ngemutaken dhumateng tanggal Jawi pun sowang-sowang. Inggih menika Gus, tumindak paduka Ndara Werkudara numrapana dhumateng lare kang nembe dipun wiwaha. Pamuji kula anggenjang diwasanipun dadosa tiyang ingkang luhuring budi, sucining ati tuwin jujuring pakarti. So sabibaring ringgitan ingkang gamengku damel tansah pinaringan bagya mulya sugengipun. Wondene kula dalah para pandherek ingkang sami ngayahi kewajiban ngrumaosi kathah kelepatan saha kekirangan. Kula namung nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Gandeng sampun pur nenggati monggo sana sesanti. Sepisan merdika tetep merdika salaminya. Gusti ngijabahi Bu Ajah sulani tansah mukti bawa nirik ing sambikala. Iya. Pumasaken monggo sami ngaturaken pun dhumateng Kang Hamur Beng Gesang, Ndara. Iya. Aku bakal joget pinangka tandha syukur marang Pangeran. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kaku soma peleh nata randhan paran marga ning wa mami kapiten kang sobeng rawa sorakan kawang ayu
nimasitase atot runtut tansah reruntungan hengsa rino sawah ngine datan kingkang sarampun lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sita asih pindha mimi amin tuna ayo bareng nimas anatepi wajib sita seba praya aku kang setya satuku wedi nganti saiki
Hmm.